Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu Singkal bersama Kang Aji Kecis. Kang Aji ki yo ono penggemare lho. Penggemare Jomal lho, Pak. Lah iya. Si bocil ya, Pak. Iya. Kok iso hafal kabeh yo. Nah, ini juga sapi agak baru ini. Kak, woi. Pindah rene Kak. Golek lemah sing gembuk. Lemahe gembuk adoe. Ya, Jare jaat adoe. padha wae iki lemah. Tepak iki lho ono penak. Tepak saiki lho penak lemah. Iya sih, wong winginane wong-wong yo watos-watos kok. Jangan didik jeruk kok yo watos ngono lho. Waduh. Sarkam ya anu akam. Ndek kidul. Kidul di. Ndek cara sampean ndi sih, Pak? Kono iku kidul lah. Iya. Oh. Cedhak anu. Ya wong telu ambek Cak Yon ambek Pak Suluntul iku. Oh, heeh. Ya. Hei. Nah, ini laju kejannya. Pak Jumain gak rene, Pak. Sibuk wong e rupane. Jane kayak rene asapne tak cacake deh kene, Pak. Iya. Iya ya, dicacak rene ya. Iya, ada ajare di perengan di Tegal ono, Pak. Waduh. Keprorot paling. Ya ora komen ya, Pak ya. Ya, ya. Hai. Ya, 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 ya. Ya, ya, ya. Ya. Ya, ya. Nah. Rudi nggak ada bendi, Pak. Rudi. Ambil bala asline. Di pangkalan. Cuma mbok wingi prai. Gelek, Pak. Bale ambek anu toy. Gede. Kak ambek sing duwe lahan. Lah Rudi pegel Pak paling. Heeh, asline kan salahan wong telu ah. Iya. Ngopo kok lahane. Nah nggih. Ambek digarap anu Mbah Soleh ambek Caryadi tok. Pegel paling anu. Paling Rudi. pegel atine le Rudi. Pegel ati paling. Kok ndak rabi Pak yakin. Lah ya iku.
Wis, Iku lho Rut, jare Cak Haji kok ngundang rabi lho. golekno sapa bro bendino kuwi? Heeh. Sampai sapine wakeh lho. Waduh, sekate numpaki sapi tok ah. Kapan numpaki wong kuwi? Ayo Rut, iku Rut. Disemangati Rut. Lah yo, numpaki sapi tok ah katene ora rabi-rabi. Aku biyen ndek ngono, Pak. Aku biyen ndek ngono tok mbek wong-wong. Iya ta. Lah iya, tak ngono ya gitu. Hei. Ya. Rudi sik iso jawab lho, sik ana Cak Asurin kok. Wah, surin ngono. Sapine anyar. Iya ta? Heeh. Waduh, wong sapine kok anyar kabeh. Heeh. Aku tak sapi lawas ini kae suruh mati ya Pano ya. Asurin. Sapi iki, sapi celonoan iki lho. Sapi Jawi. Gawe sawah Pak, enak Pak nek. Gawe nek kedokan lho, jan nglangi Pak. Ya. Ya. Mano? Ya, oke. Ya. Woi, kok masjid sing tuwer nang Tegal iki kaya Masjid Joglo. Lah ya. Sing tau ngetutno sampean iki sih. Nah, nggih. Ya. Tayar kon kok ora manut aku lho. Temenan. Kurang banter tapi lek nyenggaki tayar. Iya. Kurang tayar gini kok. Iya. Lek mbae sok mau antep enak. Tak tayar kon kok ngono ya. Iya. Aku guyu tok. Guyu tau. Viral iku ya. Balik kekel dhewe kok. Ya apa balen delok videone. Ya kekel. Masa aku tuh guyu ora. Iya ta. Wong aku delok yang guyu tok kok amen niku. Nek kanane Wak Kamau. Sama sing kandhani. Wak Kambing. Delok ta jarene. Wak kok nggo guyu ping kok. Sing balai lho tapi nyate tayar lho. Iya. Kalau gak manut aku tayar lho. Oh iya Mas, tetep mau. Ya aku kan mari ki lek sapi rikol wewel ya kono to. Tak tayari lah ya. Heeh, manut langsung. Langsung manut deh. Iku ilmune balik gak ono sama laraya ilmu koyo balik. Entar mano, urung wis. Yo. Urung ah. Ngawur. Wah. Karenge anu Taiwan niku nang aku gedangan. Komandan Iya bapak niku. Komandan paling dhuwur dhewe ku berarti apa? Komandan pucuk. Jenderal niku. Komandan pucuk lek disingkat Apa? Dancuk. Wah, lah iku apa? Lah komandan pucuk iya yo. Ya. Mangkane keren. Mandan. Ya mangar. Sama. Oh siap.
Adik sapa? Oh. Mangkel. Ngono. Mangkel mulai buntutane foto aku duwe lho Pak Iwan. Iya. Moro cecak yo niku buklek. Lah wong iki aku meneng ae. Kowe dhewe lono tok aku ya zaman bilang. Maknoi. Wah niku ngono. Iya, iku dulurmu iku lho. Waduh. Sing kirana Cayon. Itu ya Pak Kartono itu. Oh iya. Long dulure kelangan buntutan. Iya. Aku duwe serepan lho. Iya, gak riko rek. Ora aku meneng ae. Tapi tak wangi golek. Iya. Ya wis. Dikosek riko karo Pak Ya Karyo. tenan nang kita man. Kano. Oh, Pape. Aduh, nama Pak Pape mbak aku. Le Pak Nojan. Ya. Jalek garap iso ya. Yo, Mas. kita man aduh. Kok zaman ru kuwekel man. Selamat karo. Temenan. Sing nang Pape sapa? Aku mbak Pak No. Oh, ngeronde buntutan. Heeh. Waduh. Pak No ambek Pak Pape jan. Rame wis. Aduh. Aduh. Nah, demikian sahabat Kanyara kali ini bersama Kang Aji Keces. Kang Pape, teko ponakane oleh Salam bos. Salam bos. Bos Pape. kita. Bos kita. Heeh, garap di sini koi Kang Pape, aku kan danono po. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rahayu. Hei.